Sip. Mending iki. Nah iki lho asli mending iki kok. Asli penak. Masalahnya kenceng. Penak orangnya kentongan saka luruse pring. Aku biyen tau nggih kentongan pringe bengkong. Wah tak gawe cek sound tak hitung. Tek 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 dentong seng gak powen. Asli meneng. Piye toki? Ganti gambar ketek malian. Tek. Masih yang ngene lho panggah kancamu yo Andi. Kanca elek yo. Cotot mbok diatur. Kok mbok ngelingi biyen. Jamane aku cek sugih biyen. Jare mbok lem ganteng. Terus udah karo aku ngeplek nang aku. Gila ki aku. Saiki mbok ora anak popo. Omonganmu tipe cotot kayak ngono kuwi. Guyon Dut, pendakne mlebokne ati. Pura ya, Di. Apa ki? Wis pura, Di. Lha kowe arep mati kok terus pura iki. Wong njaluk sepuro kok ya wong mati tok. Wong sehat lho ya oleh njaluk sepuro. Lah iku ora bodoh, kok njaluk sepuro kowe. Ya soleh bodoh njaluk sepurone ya ora apa-apa to malah apik dibaleni. Lah genahe ngono lho. Tak kira wis tanda-tanda kowe kok moro-moro njaluk sepuro. Tapi posokan iki ketoke sewu piye Di? Gak kaya tahun-tahun ini ya. Wis gak padha to, Ndut. Wong poso tahun ini wis bar, poso tahun iki ora ngawit apa kon padha. Kocrok piye lho iki? Sik. Saiki ngono, Ndut. Poso rame ora gak dadi masalah. Sementing ibadah dhewe sing tekun, madhep-madhep ngarang sing kuwasa. Apa yang rame di pasar kono. Tapi aku ya bangga seneng sing rame Di. Ya jelas, potong mak rame, jagane buka bersama. Kalau tak gawekne we, rasa pun gawe nah. Enggakne aku ki. Yo, nane. Jajal. Ya. Wis, bisa sih. Ayo, arep cek Ndut. Jajal laras boga maksudku. Ya persiapan ngopi ya. Oke. Koplo ya Dun ya. Wis sembarang pokok sing penak njaluk pira wae tak turuti. Ayo. Bangka.